kenalan, "Ndi ki mantene?" Aku, "Ya mbake, lah sik lanang sik ndi?" ngono. "Kula." Lho, iki kan tukang genset maksudnya. Ndi? Cuman ki aku butuh modal dilalai. Lah iki kan selama iki kan aku ngerekame nggo Android. Nah, tak nggo tuku kamera sik proper ngono lho, Mas. Oh iya. Sing mereknya Sony apa Sing mereke Sony, apa Yongma, apa lah, men. Tak nggo tuku kamera. Kaula muda, kaula tua, jika ingin usaha Anda berkembang, jika Anda punya BPKB. Kamune omongannya berbobot banget. Oh, berbobot, saking kabotannya mati lampu. Rocky Gerungnya Gunung Kidul lah. Wingi aku ngene, Dek Udin. Ono rame gitu di media sosial iki. Apa ya, Bung? Ono pernikahan, Ron. Oh, basiku oh. Miliar. Nah, sing lanang umure 74, sing Basiku. wedok 24. Wah, edan. Aduh banget ya. Separuh abad deh. Aduh. Nah, iki lho. Iki kira-kira nek kan mahare cek yo, cek 3M iki. Cek. Iki iso dijamin kok ora tau kuwi jane. Pokoknya agar harus jamin. Pokoknya urusannya aku ya. Bisa dijamin ke ora. Nek asli ya iso, Mas. Nek asli iso ya? Cuman kan aku nggak tahu itu asli apa palsu ya. Kabar terakhirnya piye? Aku juga dengar berita kuwi sebetulnya. Iya, kabar burung ya, kabar burung. Iya ora burung sih, burung reso ngabarke ya. Tapi memang diduga palsu ngono kuwi. Diduga palsu ya. Diduga palsu. Aku luwih tertarik menyoroti ning mertuane si Cek 3M iki sih, Mas. Wong tuane sik wedok. Heeh, piye. Kan tuwa tuh ya. Heeh. Ah, mertuane iki ngundang mantune iki apa iki? Oh iya juga basiku. Oh iya. Emas apa apa? Jangan Mosok mertuane ngundangnya emas. Heeh. Gek sik nek omongan sik basa sik mertuane apa sik mantune iki. Terus omongan. terus satunya ngomong ini, enggak dek gitu. Oh ya. Ibunya waktu ndang dek iki. Lalu tuwa mantune. Kok iso? Aku lu penasaran asu. iki. Oh, bener. Pas tetembungan iki kepiye lho bahasane iki. Apa sesuk awake dhewe nekokke wae. Iya, heeh. Nekokke wae. Heeh. Lah perlu terus penghulune juga ketika teko ning kono kenalan, "Ndi ki mantene?" Aku, "Ya mbake, lah sik lanang sik ndi?" ngono. "Kula." Lho, iki kan tukang genset maksudnya. Ndi? Aja bapakne. Anu, mantene sik lanang ora aku malah. Lah percaya soalnya. Heeh, luwih gemun sik kuwi, Mas. Oh iya. Karena nek ora dipacak pengantin juga ora ngerti nek kuwi manten ya, aku yakin. Aku yakin. Iso mungkin sing rewang apa-apa. Ya, coba nek sik mantene sik lanang iki dipacak beda katakanlah jin suwek-suwek kene ne. Rotok ngenomi ngono ya. Rotok ngenomi, hem dibledehke. Masuk angin. Kacamata ireng. Ya tetep ketok tuwa sih. Tetep ketok tuwa sih. Aku malah bahas tuh mau Ya karena ngecek 3M ki apa ya, Mas? Maksudnya kaya mungkin mikir ya bapak-bapak mantene sik lanang ki, aku ki apa ya sik arek tak ben gelem iki si gadis ki. Oh iya bener. Paitan tumpaan kok nek tumpakane motor wangun kok tetep wagu. Iya kan? Kekuatan ngene ketok ya wis rada berkurang. Oh iya. Apa ability lah. Visibility. Duit iki berarti iso karo. Mungkin ya. Kastrol oline iki. Tapi rame tenan iki. Rame banget ya, Mas. Rame banget. Dadi saiki malah do ono sing laporke kayak gitu toh. Wah, dilaporke. Anda percaya nek jenengan itu menurut jenengan cinta tulus atau enggak itu? Wedian. Nek tulus, mungkin nek aku tulus ya. Oh tulus ya? Ya karena ono mahari kuwi lho, kan dadi tulus. Oh, Lah ya. ada sebab akibat lah ya. Iya, nek ora ono mahare yo mungkin nek di foto apa ngene to. Katakanlah mahare diganti yang lain. Emas 2 gram saka Semar Nusantara. Ya paling ditampa apa ora kira-kira? ya paling batal bojone. Anu, bar kuwi langsung talak Langsung ya. Ra cucuk soalnya. Cuman aku ya itu belum tahu terakhir itu ceknya asli atau palsu itu. Ya, kalau masalah palsu atau ndaknya lah nanti ben ono sing ngurusi dhewe to. Yes, nek ora ceke di TP aku ceke tak ceke. Oh, iya bener. Ceke tak ceke ya. Ceke tak ceke. Lumayan Diceke, cerah orang gitu loh. Bener apa ora baru kuwi dicairke. Nek asli, Nek asli. nek palsu Nek palsu terus piye? tak nggo ngapusi wedokan liya meneh. Yo ngene rabi ya ini.
Iki apa sih? Iki sebetulnya apa sih? Ora, iki mau ono bahas apa? Green Day. Gede, atau Cuaca panas. bener. Bahas sajen, atau mbak Endo, atau iki mau kok iso teko nganti toko Mas Semar barang iki lho. Aku yo ora ngerti ya, Mas. Aku amnesia, aku ora ngerti. Amnesia. Makanya itu. Jadi ini Ron, memang ya kita bahas ya di temu tamu podcast itu kan Tamune sapa wae? sapa wae, mbok arep ngomong apa bebas. Bebas. Ngono Kok kuwi. ojo ora percaya kowe Mas. Heeh. Ono segmen sing bahas lembut barang lho ngene iki. Serius? Oh. Pokoke diopeni kabeh. Kene iki Menghadirkan siapa nek lelembut Ayo. anu nih? oke. Ono Paranormal. segmene jenenge Sak Ngono Rasa. kuwi. Sak Rasa jeneng segmene. Paranormal. Paranormal tenan. Oh. Mbah sing ngarep mau sing go batik lho. Sik jagongan karo aku mau. Lah, iya. Jenengan Mbah anu, kula Udin nek misalkan to Hah? jenengan duwe nasabah angel, Hah? iso dikonsultasikan Sik iku lho. mbah-mbah ning langsung. ngarep. Langsung. Lah men njaluk ngomong karo aku njaluk di pullback ngono ki. Oh iya. Ora, aku mbah-mbah sik ndi aku ora ngerti. Ya di poltek. Mana? Sepil, wis sepil iki lho ya. Aku jalan, Mas poltek Mas, poltek dong Kak gitu. P kan, P. Oh, P. IG ku sik iki masih P ngirim DM biasanya nek njaluk pullback. Dek Udin poltek dong. Oh, anu lho. Ya ono, Mas. Ada. Ada. Oh iya. Jadi misal anu, Mbah pripun iki ben kersane kula mangku wanita 5 tanpa busana. Oh saged lho. Sebab ini Ron ben kelihatan apa ya? Ono isine ngono gitu. Oh iya. Pura-pura. Lho, jadi yo sedikit bahas tadi itu. Jadi konten-konten Dek Udin itu kan terkait pinjaman, kredit bank kayak gitu. Itu kan memang kalau di ranah hukum ya, memang harus ada edukasi gitu kan. Edukasi terkait tentang pinjam meminjam. Pinjam-minjam. Ya. Dan ya wong nyile ya kudu bayar. Yes. Balik Kayak ke gitu. Terus kemudian jadi tukang survei ngono kuwi kadang ya sok juga kong kali kong karo sing iki. Gitu loh. langsung Maksudnya, guyu deh. kong kali kong ngono kuwi. Lho ya koyo mau gitu. Iki udu mae ngaku mae. Arep guyu ora ngerti kamar mandine. Jancuk to kuwi. Kowe malah mlebu nang Tapi kadang-kadang ngono kuwi malah di ACC kuwi lho. Aku kalau itu no comment sih. kayak ora gelem dijebak, Bung. Ora gelem deh. Gelem terjebak. Ora gelem. Lah dhewe Aku nggak tahu. Kalau aku ora tahu ya, nek aku ya Oh iya. Percaya. nggak tahu kalau yang lain. Yang lain. Iya, percaya. Berarti lurus-lurus bae iki. Lurus saya. Soalnya sajene kuwi Apa nek mau. lurus-lurus terus yo ora mekok nabrakno yo. Soalnya sajene Bung wis aman. Aman, aman, sajene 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 aman. Gunung Kidul kan kebak wong pinter juga. Oh, langsung promosi deh. Iya. Biasanya kon ngopo biasanya? Hah? Biasanya kon ngopo ritualnya? Ya saya cek 3M ini mau nyepak cek 3M. 3M. Makasih Mas, mantap. 3M ki ono Panjangan deh. kepanjangane. Apa, Mas? Makasih matur nuwun Mas. Oh, iya lah. Iya. Mbak yo iso. Oh, iya. Oh, iya. Fleksibel sih. Fleksibel. betul. Fleksibel, ya. Betul. Bener, Pokoknya 3M kok. 3M kok, 3M. Jadi tetap ada, jadi sebenarnya tanpa, wih jenenge apa ya istilahnya? Kalau kita menyinggung dan halus dengan konten gitu loh. Heeh. Nah, iki ngomong tak atek gathuk wae sih. Jadi kontennya Mas Udin iki ya lah kalian bisa menghayati secara mendalam. Waduh. Itu sebenarnya ya edukasi. Ya lah kowe ndek tanggungan ya dibalekke, ora nganti duber-duber mesake. Iya. Duber-duber ki ora mudah lho, ngono to. Sama itu sih, Mas. Kan biasanya tak cenderung tak lebekke. Tapi mending apa enenge wae. Gitu kan biasanya nek wong survei kan munggah banget biasanya ya. Nah Ngaruh itu ya. apa enenge wae gitu Oh, loh. tips guys. Oh, ya Sangkung anu. jenengan nih pendapatannya sesasi piro. Wah, ngono kan ya. Wah, gajiku ki sebagai astronot semene, Mas. Kurang suranmu wis sepele, ngono kan. Ada ngono kuwi ya. banyak. Pas ditaku tagih ngalih, mbuh nang ndi? Ya ning luar angkasa kan Iya astronot. dia juga. Angel diakses. Asik. Ya oke, makanya ya kuwi. Sumur Tapi aku tembe krungu ya astronot iki nyilih duit ngono iki sampe krungu saiki aku. Dandan pesawat, kan dandan pesawat. Mas. dandan pesawat, Iya, tuh. modalnya gede. Modalnya bensinnya kan boros yang dhuwur. Ngulur kabel, dhuwur kan nang pom. Oke sing bange mumpet kuwi nek ora bayar-bayar nek arep ngirim somasi ning ndi iki? Wah, lenyap itu Angkasa kan soalnya.
Lah piye arep disurati tekan angkasa iki tekan ora. Numpuk guran. Oh, alah. Tapi oleh lah nanti Bung Udin Armstrong kan menyontohkan, kayaknya belum ada di konten nih. Waduh. Mensurvei podcaster Ben Cair belum. Wah. Ini lagi podcast toh. Iya. Iki tip dan strike Dek Udin. Yes. Iki podcastnya kan anyar. Oh iya anyar ya. Butuh modal iki. Butuh modal iki. Piye carane iki? Ben nganu, ikan iki wis tak pasang AC 10. Ini terpanas loh. Atau pasang blower barang. Tak gitu blower. Oh, dicontohkan gitu ya. Iya, nanti. Apa? Sekarang boy ya? Sekarang boy langsung. Ora kayak Mas Kanu kok piye? Piye? Oh, nang kono kamerane. Oh, nang kono. Oh iya. Gitu. Jadi kameramane kene. Oh iya Anu oke. kene iki maksudnya aku ya di ACC, aku ya di ACC. Oh gitu. Kameramen. Ini sik dadi marketingnya apa aku omongan dhewe? Omongan piye biasanya piye ya? Biasanya aku ono kameramene sik nekoni. Oh. Jenengan usahane apa Mas? Oh iya. Jenengan ya sik nekoni ya. Oh iya. Oh iya. Jenengan sik kula nuwun. Oh iya. Iki tatokane nganu lah ya. Heeh. Kula nuwun. Monggo, Mas marketing, Bang. Oh, Aku kok geli sih. Hei, teh apa kopi, Mas? Oh, anu, apa jenenge? Jus ada ora? Agak ngerepoti ya, tapi ono kok dadi gaweke bojoku nang mburi. Bojoku saiki lagi arisan sosialita, dadi engko wae ya le cepake. Oh iya bener. Heeh. Ki piye Mas, apa lah ditekon ki? Heeh. Iki kan nganu, aku wis entuk info to, datamu wis mlebu to. Kowe arep pengajuan jarene tinggi nganu ya, tinggi buka jasa haji dan umroh ya. Heeh, wis mlaku. Wis mlaku ya. Wis mlaku lancar banget, Mas. Oh, Bahkan wes. ora gur haji dan umroh tekan Yerusalem barang. Yerusalem. Keliling-keliling, ture sak paket. Nah, saiki aku ngerti jarene butuh modal tinggi gawe podcast. Betul, Mas. Heeh. Podcast iki apa to butuhane? Apa wae to jarene kebutuhane iki? Sebetulnya nggunaku ki wis lengkap, Mas. Nggunaku wis mumpuni setara kaya Kick Andy, Mata Najwa ngono lah. Sebetulnya aku ki wis gede iki podcast wis gede. Ke Mata Najwa iki dhisik latihan rene, Mas. Heeh. Le ngusulke ana matane iki aku dhisik. Lah kuwi nggunaku wis gede, Mas. Karena podcast sing gede iki latihan. Awalnya gini? Weh, kawasan dadi muka, Mas. Iki nang aku, Mas. Deddy Kobuser. Si sapa jenenge pebasket Jombang Densu. Heeh. Kuwi latihan ning aku, Mas. Latihan apa kuwi? Nyinom. Oh, nyinom. Podcast. Awalnya. Carane broadcasting iki piye lah. Jadi sampean abang-abangane lah ya. Abang-abangane makanya untuk masalah angsuran sepele lah, Mas. Sepele tak jamin karena jenengku wis gede banget ning dunia podcast wis gede banget. Nah, cuman iki aku butuh modal dilalai. Nah, iki kan selama iki kan aku ngrekame nggo Android. Nah, tak nggo tuku kamera sik proper ngono lho, Mas. Oh iya. Sing mereknya Sony apa apa. Merek Sony apa Yongma apa lah, pokoknya tak nggo tuku kamera. Oh bener. Selama iki ngrekame nggo Mito, Mas, aku sik podcast. Kan itu. Itu sih. Kurang lebih seperti itu. Itu lawas tenan Lawas lho. tenan. Karena biasanya gini, Mas. Kenapa ngono? Aku kontennya juga ternyata kebutuhannya street kalau tinggal ngono. Lah biasanya kan pas disurvei kan munggah sik iki. Lah setelah diulik, ternyata kebutuhannya gur ngopo apa nggo ngopo. Padahal iki omongannya kebaca dhuwur. Oh iya bener. Gitu. Ternyata digo rabi, ternyata digo ngadu. Ora sesuai. Ora sesuai. Iya. Tapi bingung. Langsung Ora sesuai ya itu ya. Padahal omongannya wis dhuwur banget iki gitu. Tapi ya wajar lah. Wajar. Ben di ACC. ganti ACC. Manusiawi sih Mas ya. Manusiawi ben ya 200 tene ben ora mubazir no. Iya, daripada dialihke neng Dialihke. liya. Aku ora ngomong MBG lho ya. Ora MBG. MBG ngapa emang? Makan bersama Gatot. Wah, serius. Makan bersama Gatot. Maksudnya ben keserap to. Ben dadane keserap ben iso lah Iya, ono kudune. Bener. Tapi makan bersama Gatot iki ya bermasalah ya kuwi. Wah, iya membuka omongan ya ngono iki. Wah, karo Bunga NK apa-apa dadi medeni ya. Pokoknya ya ngomong apa ya. Wes, kabine ireng atau ireng ngono. Oh, iya. Apa udah demit lho kene. Dadi thriller kabeh nek omongan karo Bunga NK. Iki daging kabeh iki mau. Daging kabeh, koyor semua, Mas. Koyor. Koyor ono kronyos barang. Ono kronyos barang. Ono uritan barang ya. Witan. Witan. Malah arep pesen bakmi iki. Iki gede tak takoni iki, teh apa kopi iki? Kopi. Oh, tapi tergantung cuaca dik. Oh, sesuk nek umpamane ana kanca-kanca sik pengajuan ning aku. Oh iya pengajuan. Delok cuaca ya umpamane arek nawari Tips guys. tips nek umpamane panas banget langsung wae tembak es teh.
Tembak es teh kayak ngono. Tembak es teh, sorry, tembak es teh gitu. Tapi nek survei ku rada sore sithik ya kopi. Oh. Gitu. Cemilannya apa? Cemilane Malang. croissant. Wuh, sedap. Sushi. Wagyu premium. Nek sih wagyu. Oh, dadine wagu lho. Asem, aku iki narasumber serius, aku yo iso serius, guyon ya melu guyon bareng ya aku. Iya, aku selama mudeng ya aku. Cuman iki isine nang opo, Bu? Tapi ono istilah lho, Apa, Mas? isi adalah kosong. Kosong. Wah, setuju aku. Ora sepele lho. Isi adalah institut no. Sebelah iki to. Sebelah kene iki. Anu dong, almaterku berarti. Dadi kesepil kene ngendi daerah. Isi adalah kene iki berarti kan iso dikira-kira kene ngendi. Kira-kira yo kayaknya. Wis tok wae joglo, cerak kampus seni, wah cocok iki. Berarti sesuk aja bahasane aja sik meden-medeni, Mas. Lho, lha apa? Karena tempatnya kene wis kesepil iki kene-kene. Oh, iya, iya lah ya. Ndak di titik ngono Ndak ta. di titik. Titik, monitor ngono. Monitor ngono gampang nek ketemu kene iki. Iki bar iki nang ndi bar iki? Bar iki bali ning kos nek ora ning aku dadi tabone ngene almarhum bapak ibu ki ning Sewon Kali Putih. Oh, nang Sewon kene. Heeh, dadi jembatan kae, jembatan sing ono kuntilanake lho, tuh boneka kuntilanake nang wit. Oh iya, Mas. Tapi kan bisa lumayan nganu sih kae. Aku ketemu Simbah-simbah. Goib ning kono, Mas. Hah? Goib ning kono. Asli. Asli, real. Engko coba pas lewat kono to. Lah isih ono patung. Jadi ono anu, Bung, ono boneka kuntilanak kono iki. Oh, ono nyata ono. Iki lak sing ra tau nang Kali Putih. Putih Kaget ya, kaget ya. Seputih tenan awake. Kaget. Mbah Sambi jarene. Oh, Mbah Sambi. Cuman apik sih penunggu apik jarene lho. Iki bahasa apa sih mau saka utang, tekan Demet tekan Mbah Sambi. Kadane kok nek kene iki ngomongnya bebas. Apa wae ngalir Kan kamu adalah raja. Tamu adalah raja. Oh, iya. Sapa dulu dong, kaula muda, kaula tua, fans kita, Oke. pendengar setia. Halo kaula muda, kaula tua. Tagline apa, Mas? Bebas sak karep iki kayak versi kowe. Oh, halo kaula muda, kaula tua. Jika ingin usaha Anda berkembang, jika Anda punya BPKB, bisa komen. Di sini diupload kapan iki? Diupload sak cepete nek iso bar iki langsung. Engko wengi soalnya iki ngedite nggo capcut dadi cepet. Langsung komen saja. Kawen. Nek pengen usahanya berkembang, tapi tiga usaha lo ya. Aja Ojo tiga yang slot. Wah, bajigur lah. Jangan. Kan nganu to mimpine besar. Kok sapa ngerti di slot dadi 2 kali lipat. Kok iya ono ya wong kaya Ngono ngono ya. ya. Padahal keselotan, bola-bali kapusan padahal ya. Tetep wae ya ngono kuwi ya. Wis muga-muga ndang sadar. Bung, Ayo, ini kita ada game nih. Betul. Penutup, ya kan? apa iki? Kita Panjat tes pinang? coba kan? Panjat pinang. Ayo coba iki panjat. Gimik ialah anu nglebokne nglebokke. Iya, ayo. Diwiwiti. Oh, gitu ya. Boke sertifikat. Tak kira. Oke, kita mulai ya, guys. Iki Heeh. gimik ndi to ki aku kon maca soalnya aku ora apal gimik. Sik. Tebak-tebakan atau apa, Mas? Yo tebak-tebakan lah, semacam Tebak-tebakan. itu. Semacam itu Semacam ya. itu. Oke. Jadi cukup menjawab pasal atau pasangan lumrah sebagai pasangan atau masuk pelanggaran hukum. Hah? Hah? Itu? Aku kan nudu wong hukum, cuy. Oh, iya piye to iki? Oke, sing sore. Nah, iki lho. Nah, iki maksudnya iki nganu, apa jenenge terlena. Terlena. Cuaca. Oh, iya. Faktor U. Iki aku rada ngindek angel iki. Ide ora itu ide jane. Oh iya, tahu. Oke. Oke, games pertama ya. Heeh. Sebelum penutupan nanti kita kan Heeh. ngutang ke mantan. Heeh. Oh gini, salah. Cluenya ialah iki kau nebak, sampai nebak. Iki pasal atau pasangan. Mas ora arti los, pokoknya jawaban sak karepmu. Pasal atau pasangan? Heeh. Pasal apa maksudnya, Mas? Pasal iki melanggar hukum. Iki piye to pertanyaan iki? Wah. Jawabannya mengur pasal apa pasangan. Nah, ngono kuwi Tok. maksudnya. Jawabannya loro kuwi. Heeh. Engko tinggal Faktane pasal arep apa jawab pasangan? pasal apa pasangan. Oh, ngono ya. Oh iya, coba. Oke ya. Heeh. Oke, tes ya. Heeh. Oke, ngutang ke mantan Heeh. tapi nggak dikembalikan. Menurutmu
yang aku mau disini toh. Aku Urung wis akeh lek cah. wis ngeluh ya. Wis kelu ya. Heeh. Ini pasal ngutang ke mantan tapi ora dibalekke, enggak dikembalikan. Itu menurutmu pasal atau pasangan? Faktornya oke, Mas. Faktornya kayak Putusnya baik-baik apa ora? Oh iya. Isik sayang apa ora? Waduh iki baper apa rasaan? Dhisik tau ngopo wae. Cuman PPO nek jeneng utang yo ada iso sih. Cuman ya tergantung rembukannya aja sih. Jadi ini pasal, pasangan. Pasal pasangan berarti. Pasal berarti ya. Pasal berarti. Kita tanya ke yang ahlinya ya toh. Ke ahlinya. Lah dia kan ini mau urip ini numpang guyon toh. Oh, numpang guyon. Ayo Bung Aen gimana Bung? Menurut Bung Aen. Arep pasal apa pasangan kan gitu. Ya podo-podo kena nek kuwi. Oh iya. Podo-podo kena ya. Podo-podo kena. Soalnya gitu. piye pasangannya Dewi juga wi. Pernah jadi. Oh, pernah ada di hatiku, asik. Jawabannya apapun jawaban ini tetap kena. Lorone ya Bung ya. Iya. Satu paket tuh ya. Iya, satu paket. Jarene wonge ngerti ngono ben aku ora pasangan ra ngutang karo kowe. Dan banyak terjadi loh itu loh. Oh iya. Oh iya Bung ya. Urusan mantan isik urusan utang lho isik oke. Wah bajigur tapi aku tahu lho tenan iki, real tenan iki aku. Real tenan. Mata dicurhat sih. Kepe Mas. Kan waktu kuwi aku isih kuliah toh. Heeh. Bung, tenan iki Bung. Nah, asam lambungku munggah kumat, toh. Oke. Asam lambung kumat. Aku diterkel lah karo mantanku. Nang PKU Muhammadiyah, RS, toh. PKU Muhammadiyah. Wah, aku harus disontek apa segala macam, toh wis reda segala macam. Nah, waktu kuwi sing biaya rumah sakit sementara DE. Oke, Tak piro ya lali, pirang atus sewu ngono lah pokoke jaman kuliah kuwi. Wis to, si pacaran seneng nganti dikonconi, didulang buah to, ditunggoni wae apian tenan iki badhe to. Bahasan wis putus. Kowe ngerti lah sing dhek ngechat apa meneh nang aku. Apa? Uangku yang kemarin buat RS 300.000 tolong transfer sekarang ya. Oh bajigur iki aku. Ono ya ngene iki aku. Ya besok kalau kamu sakit jadian aku yang beliin infus. Oh, terus tak ganti biaya infusnya sesuk. Oh, udah ya. Cuman yo mosok ditagih sih kuwi. Tenan sumpah. Ditagih ya. Tenan. Berarti dhisik ora tulus. Apa kepiye? Mbok aku. Ora tapi iki nyoto lho, ono. Yo ono, ning yo percaya sih aku. Ning tak balekke ben tak kena kayak mau, enggak kena pasal iki lho lak jare Bung Aen. Karena dua-duane mantan pasangan iyo ngutang yo iyo. Jane aku ora tembung ngutang sih. Oh ya. Ning dhek dibayar inisiatif apik ngono lho. Oh. Bayari ku mesti bayar to. Bar kuwi kok ditagih wis putus. Sayangnya kuwi mbiyen isih nang HP Android jadi ora kesimpan. Kan HP ku iPhone saiki. Oke. Sukun kroak ya. Sukun kroak. Pitulas. Luar biasa. WiFi only. Jebul Inter. Garasi Inter Milan. Ngerti-ngerti diblokir. WiFi only. Jadi takoke WiFi. Lak jaremu apa? Sanggune HP loro. Sijine Mito, tinggal apa WiFi. Next year deh. Sikur. Biasanya HP ini Mito kayak karo nonton TV kayak lho. Oh iya, ono antene. Sempreng kayak seru banget tuh. Kuwi pantenan kuwi. HP QWERTY pertama layar sentuh ya. Layar sentuh. Ya. Kadang nek ora peka layarnya tidak. Kan cok ora peka ta HP-ne. Ora peka. Tidak nggo pantofel ngono. Salah ora peka. Nggo pantofel tidake. Walah. Ini pertanyaan terakhir lah ya. Oke. Sebelum kita penutup nih. Jaminan BPKB tapi barangnya udah dijual, pasal atau pasangan? Pasal, Mas. Pasal yo. Pasal. Lagi ngerti lagi yo. Hah? Iki lagi salah ngerti yo. Iya. Karena nek umpamane harusnya gue wis ngerti sih nek seumpama lagi dititipkan nganune ora oleh diutik-utik ngono ki harusnya udah paham sih. Tapi itu ranah Bung HN. Oh iya, piye Bung. Aku meneh iki. Kena meneh iki aku. Narasumber makake ya geladi aku. Makake. Tamu salah iku tak tamu dari raja iku. Salah kuwi. Yo, bener Dek Udin tadi ngomong. Berarti pasal kenanya. Karena barang yang apa ya? Bukan miliknya, bukan haknya ya. Bukan haknya itu tetap kena pasal. Hati-hati guys. Cuma kan tapi yo
pasal kan iso di otak-atik. Otak-atik gathuk. Emang ono contone pasal sik wis diotak-atik. Oh itu ya, ini kritis juga ya. Lumayan. Iki gantian iki. Gantian sekali aku. Jebul kritis kok ya. Jebul kritis kok ya. Lah yo. Luwes seneng nang makake sih Lah daripada yo gitu. makane Luwes makake sih. Kakek ya toh. pasal diotak-atik iso gitu loh. Misal contoh, ya koyo mau iki misalkan utang piutang kan perdata. Perdata. Perkara perdata kan jenenge utang gitu kan. Kan perkara perdata. Yes. Tapi iso dipidana nih. Hmm. Nah, kan itu tinggal diotak-atik, tinggal karo iki lho aparat penegak hukum. Ya iki lah. Penting beres. Ayo ngono itu. 86 dan Salam tempel. anu. Apa sih sih? Iki Indonesia sih kok ora iso. Kele mesake kayak krungu kayak Mas. Wis pikir editore. Awake dhewe Iki jadi wah iki anu tenan iki kudu nganti seleb ilang edit gitu. heeh. Pitung dina pitung wengi melek wae iki edit iki. Jumbleng Lha kayak. makane iso diotak lho. Wani piro? Ah kan ngono. Wani piro gitu. Ya kuwi kaya mau Dek Udin. Sing penting kan sajene. Nek sajene komplit ACC. Tumpeng, Tumpeng. Ingkung. Kudu tumpeng menoreh to. Utuh, Mas, utuh. Oh, Bung, seru banget ya hari ini ya, kesempatan luar biasa. Heeh. Ini jane anu apa jenenge isih pengen lanjut tapi dapat info katanya mau ada pemadaman. Pemadaman rasa yang pernah ada. Ini info-info ini karena ada pemadaman, karena ada tamu podcast ini. Iya. Oh. Iya kan? Oh. Tamune omongannya berbobot banget. Oh, berbobot. Saking kabotannya mati lampu. Rocky Gerungnya Gunung Kidul lah. Diboikot, makanya diboikot. Gunung Kidul, iyalah Udin Armstrong. Ayo, kalau nek jenenge Ron, jenenge Udin Armstrong. Wah. Filsuf sekali itu. Filsuf tingkat tinggi. Aku ora kepikiran tekan semua. Jadi Udin Armstrong itu agak secara filosofi itu wah itu ngeri sekali itu. Jaksel banget lah, jaksel banget. Tapi itu jaksel Jakarta. Metropolitan. Berarti Jaksel kanu, Jalan Kaliurang Selatan. besi. Jebul kene di Jaksel. Besi gentan. Oke, ini disedot sik karena bar iki aku pingin dapat buat para pemirsa kaula muda kaula tua kata-kata hari ini dari Bung Udin Armstrong untuk channel kita. Tapi sebelum itu, terima kasih untuk semua kaula muda kaula tua yang udah standby di Temu Tamu Podcast. Jangan lupa selalu subscribe, like, and share di semua platform YouTube kita, TikTok, dan juga all sosial media di Temu Tamu Podcast, dan juga follow. Tapi jangan minta fallback ya di IG-nya. Fallback kira apa-apa. Oh iya. Ning cewek. Oh, neng cewek. Oke, sampai jumpa di episode selanjutnya. Saya Roni Udara. Saya Bung AN, sampai ketemu di Tamu Podcast selanjutnya. Oke, menutup pada segmen kali ini Bung Udin Armstrong. Bung Udin Armstrong. Kata-kata hari ini. Neng sawah karo Pak Bejo. Cakep. Aja lali tuku sayur. Cakep. Percuma kowe kerja nek pacarmu tetep rabi karo wong sik nganggur. Modal. Sing penting telung M. Hari. Oke, terima kasih. Oke. Selamat malam. Selamat Sampai malam. jumpa. Sampai ketemu. Thank you, Kak. Terima kasih Bung Udin. Dek. Oh, Dek. Oke.